lebar badan ya rupane piye 8 cm 14 cm are wong larang ya 14 cm iki larang larang banget ya nek abang oh apik nek sak isore iki ono ning apik lho iki ora larang itu pati kanggo hiasan to kan api karena tersesat ketahui. Coba di pakane. Mau pakane. Pakane iki. Wis ya pirang-pirang ya modal. Ya seneng. Aku rong 10. Sedina 10. Heeh. Aku mau seneng ya. Kayak kayak manuk ya. Boto iki. Ora kuarkan. Aku rong 5 mangan. Mangan juga ya. Ya, bravo loh. Siji wae. Cangkeme gede ngono melakno cepet gede. Boto iki napa mangan sing ora. Utang-utange. Ora. Bisa tak hilangi.